Bar mana mlakune ngene iki. Dasare bojone Mas Garing bareng lahir kene ya Mas ya. Alhamdulillah pun Alhamdulillah. sesasi pas tanggal 8 iki. Heeh, wingi pas sowan mriki jenengan putrane rasi tunggal. Nggih, Nduk Batari. Nduk Batari. Nggih to sakniki mijil napa Mas? Kakung. Kakung jenenge sapa Mas? Batara. Batara. Oh, Batari, wong nek Jawa Batara. ngene iki. Heeh. Anakku lanang tak jenengno Batara, sing wedok Batari. Upama sing lanang Utama, sing wedok Utami. Nek prayoga, prayogi, nek rempelo. Oh Mas. Kusik piye mau Wong balen sing ono? paham Purwakanthi lho, Mas. Bathara. Bathara, Batari. Batari. Widodoro. Widodoro. Widodari. Dewa, Dewi. prayoga, Prayogi. rempelo. Sapa mang sampluk sisan? Nek rempelo ki ya enek ati, dintil, usus, ngono kae lho gathuke iki. Jeruan ya. Jeruan. Nek wedok jenenge Nolo. Nolo yo. Lha pancen hebat. Iya, iya. Wah, anake jenenge Bathara karo Batari. pancen bapake jenenge ya Batang kaya sok. Kok ojo batrang lho. Garing. Aku balik lho. Aja balik. Nesu aku. Ojo nesu. Cium sik ben meneng. Cium. Kok iso cium lho. Wilujeng dalu, Nak. Heeh, Mbak Naila didangu Mbak Eka. Wilujeng dalu. Mbak Eka, Mas Nggih. Jajah. Halo Mbak Naila. Nggih. Sak menika pidalem wonten pundi? Grobogan. Grobogan. Nggih. Asli berarti. Asli Asli pun niki. grobogan. Nggih. Ori tayo begini Mbak Eka. Ori tayo pesinggan Nggih. tayo pesinggan sinten mawon ingkang misuwur mijil saking grobogan. Nggih. Lah iki ya kanggo percontohan tolo ukur cah nom-nom saiki gelem sinau sinden ya Mas. Iya bener Nggih. kuwi. Nah, alhamdulillah tak tungakno besok dadi seniman sing misuwur sing hebat ya, Nak. Amin. Amin. Sebagune Pangestunipun. dadi apa wae kuncine mung siji, no. Napa niki? Janji gelem dadi wong apik insyaallah iso ditampa masyarakat. Nggih. Kowe nyoto mbuh dadi pegawai, mbuh dadi pimpinan, mbuh dadi pengusaha ini nek tumindakmu ora apik, masyarakat ora iso nampa. Nggih. Ning senadyan to mung seniman nek tumindakmu apik insyaallah ditampa masyarakat dadi sandang pangan. Amin. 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 Nggih, Mas Mbak Jaja Eka. anggone le ninggal weling karo awakmu yo nek. Nggih. Muga dadi lan dalanmu. Nggih, Sukses sesuk. Lambemu lek lunyu menit ninggal weling to, Nduk. Biasane wong sik nuturi ngono ki sok ninggal weling ngono ya Mbak Lho Eka. ora ngene lho Mas. Piye? Kan paling ora rak ular-ular karo adine. Heeh. Apa to sing bakal mbok tinggalke? Ya welingmu mbok tinggalke karo adimu. Lah par mok gowo neh, mbok tinggal to. Heeh. Ya wis manut kowe aku, Kang. Manut kowe. Mosok bar mok wene mok gowo, lah mbok tinggal. Ya sok-sok tak gowo ra kirang rong dina, engko tak balik rong meneh. Mosok gowo. Nak nembang ya, Nak ya. Heeh. Nembang. Iki dawuhipun apa, Mas Dalang? Anu sing Purwodadi banget ati kesiksa ngono ya Mbak. Wah, cocok. Atik sekso. Tragedi Sing- milih lunga. Weh, Edian kok ya paham kuwi barang iki. Paham padake. Kene Menika iki yoga napa ses kok ya padake. fans Giantini loh. Weh, Kene iki Giantini lovers kok padake. Edian. Kayak moro tuaku kae. Tenan po. Lho kok piye kowe iki? Sapa-sapa kok Sok Mas sapa-sapa Agus? moro tuamu. Sapa kok dulur. Sing Wonogiri sing apa sing cethoke sing endi? Lho. Apa mulai umur 40 njur dijolke 2 bulan loro Masya mau Allah, piye? bocah iki gak paham. Piye? Aku wis matur mau teman. Heeh. Janokone wong Purwodadi. Janoko bojone piro? Janoko Lah pirang-pirang. aku iya. Kowe iki kose Kok to Mas, jenengan iki kados kalih jenenganipun jangan nongko menika lho. Wis Janoko kok jangan nongko. Dasar kau tabung gas. Ayo, Yo, kowe Tayo Purwodadi Mbak Naila sing beksa Mas Garing karo Mbak Eka. sendiko. Ya Mas. Ayo. Ati kesiksa bablas iki mulih lunga tragedi. Sekarang sih. Di Seni Mas Garing. Kelar langen bekso cakrak Purwodadi. Sinarian Waranggoro Biliji kawan tarkundang saindring Nguswantara pun bendo ayu Naila. Jan kaya pardi kucing. Kamu rek ngene lho kayong senenganku iki dolan. Parandring mangke Waranggoro Biliji jangkep wonten wilangan 8. Wondiring bekso mangke wilangan 16. Wong ndi loro itu kok Cak. Anggepone akeh lho. Enak maning. Etok. Dewa diri keparang kunjuk para tamu kadang Sutresno Budaya.
ing sampun kepareng nampa tandha yekti beksa tegese nampa krepyek nek kalau didumi krepyek sitok-sitok sing Krepyek. heeh sing arep munggah krepyek sih